ketiga dawa nganti ndoni kapan kelakon rendeng nek udan arak ngiup. Unik kula wis tak leksanani. Weh, lah cocok to Pak. Wah, tenan anger cocok pindhoke mari tenan. Oh, tak nem. Mun rendeng to? Wis, wae buruhke wis ping 3. Udan pisan buruhke wur. Saren ora udan tak buruhke jukuki meneh. Wingi udan buruhke meneh. Ning bonggole cek kula kulkas. Nembang nggih, Mbak? Halo, Mbak. Wangger ngerti cah ngene iki jan rasane biasa. Kula arek nembang simpang 5 ya. Iya, Mas. Diringi, Mas. Delok saka penampilane iki ya wis patut nek dadi calon lurah. Ketok gagah gedhe ndek. Ha iya to. Nek gagah gedhe dhuwur ki pitenah. Tegese iki aku melu seneng minangka nom-noman ning kelurahan kene, saiki kowe berminat untuk ngesuwi wong-wong sak kelurahan. Nggih. Nek kira-kira wis siap tenan po dulu. Siap jago ben ra kalah rupite. Der hubungane apa? Sambunge piye kok jago? Jago kira ya pite. Sing pite lah ya mosok pite wae jago mosok gatrot ora jago. Sangune wis durung. Sangune tumrap awakmu. Sangune kok magicom. Nuwun sewu mangke menawi badhe ngliwet monggo. Ido. Pokoknya ini sekolah siap segalanya punan. Ini pun siap segalanya. Sangun apa mon, kulo siap ke. Upamane. Pendidikan. Ya. Kulo. Ora. Ora S1 loh, entek separuh wis wain-wain terus kon. Aku krungu malah jare kowe iki saiki BA. BA niku nom. Ayo gelarmu ki lho. BA ki apa ki? Bakul areng. Obe aku apa? Tak kira apa ngoten. Wis. Sinau. Terus kula ya duwe program-program. Ya. Sing gawe warga desa mengke uripe makmur. Makmur tetep berakidah. Nah, dadi nek kowe dadi lurah, ki anggere kowe sangu akidah. Insyaallah sesuk kowe dadi lurah sing amanah. Nah. Oh.
Mula kudu amanah. Gigi Gatot, gini Gatot. Ane. Bakale amanah. Ane meniku amanah. Tegi tetep amanah. Oh Allah. Muga-muga amanah. T yo tetep amanah. Ngoten niku. Program. Ya. Pinter. Iki ngene, Tot. Iki ana ing kitab Jenggleng Manasuka. Kuwi ana pitutur luhur sing kudu kok gondeli, kok bundeli karben sesuk kowe uga bisa ngesui para warga ing kelurahan kene. Lah saya wau ngendikane ngene, Tot. Ki apik ning nek sing boten saya niku nek ngekeki, Mas. Piye to? Nek ngene trot lah nek ngekek iki nyotrot. Calon lurah nyotrot. Ya nek sesuk nek kowe wis dadi lurah ya ora mung dicangking trot. Nggih Pak, no sesuk niku lho mosok kene trot nyotrot lho. Padha karo nggawa tong bareng dibasake krama dadi betotong. Iki tembange Mas Kumambang. Dados nuwun sewu para pamriksa. Jenggleng Manasuka menika ingkang dipun kumandangaken sekaripun werni-werni. Saged dandang gula, saged sinom, saged Mas Kumambang, Pangkur, Durma lan sak piturutipun. Wekdal menika kaleres dawahipun Sekar Mas Kumambang. Mas Kumambang. Menika kangge sangu tumrap para calon-calon sing bakal dadi pengesuh utawa pemimpin wonten ing kelurahan menika. Muga-muga amanah. Kamrohono tak baleni urung ana rivepe iki mau. Baleni napa dereng pajeng. Kamrohono mreh jejeke demokrasi. Podo cenono undang-undang jrone nagri. Kanggo tentrem ring pro muga-muga sangu iku migunani tumrapku. Weh. Waalaikumsalam. Salah. Weh. Monggo. Aturi sugeng Mbak Hanum. Nggih, Pak Bayar. Pas Gatot. Nggih. Kula badhe wonten perlu sekedap kalih Pak Bayam niko radi penting niki wigati niki. Ketoke kok wigati banget kula. Deg-degan nih Dot niki. Tak kira arek modal ya aku terangane. Aku tiwas wis gleling. Saiki kuwi wis ora jaman wong jago kok modali. Modal semangat. Oh. Dan doa. Niki lho. Wonten dawuh napa bab pemilihan calon lurah niko menika lak badhe pun adanaken wonten panggen utawi papan ingkang netral. Lah menika jenggling apa Manasuka menika, Joglo Manasuka menika dipun pilih. Oh, nah, kangge
sosialisasi program para calon-calon lurah menika nggih. Salah satunya kan juga ada Mas Gatot lan kontestan sanesipun. Nah, menika tak kira ora ndek mungsuh aku. Wonten kathah, wonten mungsuhe wonten, lawane wonten. Nah, menika reh ning menika sosialisasi, menika wonten Monosuko, Joglo Monosuko nggih kedah napa nggih manut kalih aturan kula. Lah menika panjenengan kula kok nggih to. Nah, pertama sewu. Menawi le mapan wonten ing Joglo Monosuko kula remen tempat yang netral gitu. Netral menika nggih. Mergo Monosuko menika saiki joglone diagem kegiatan menapa kemawon wong sak kelurahan lan sak kiwotengen niku. Nggih, termasuk nggih napa-napa kan. Tapi nek netral di handrem lho. Mungkin nek netral ora di handrem bablas ora netral. Netral ki maksude ora njagoni sapa-sapa. Ngoten lho Mas Gatot. Kok dipadake kok padake gendaraan. Nih, niki nggih sing jelas sing baken menika para calon itu harus menjaga kondisivitas. Nggih, ketertiban keamanan. Ki ngerti ra kondusivitas? Siap. Keamanan. Nggih. Kondusivitas ki ngerti ora? Siap. Apa? Mungkin ndak kula dikira lancang jenengan sing jelaske. Abang sing ngendika ki Mbak Hanum ben suasana niki kondusif. Tertib, dadi para kontestan niku menjaga keamanan orang kepareng gawe kisruh, orang kepareng gawe horek lan sak piturutipun nggih. Lajeng ingkang kaping kalih menika nggih panjenengan minangka Jogobaya to niki Pak Bayan nggih kedah napa nggih mboten bela utawi jago sing senengin jenengan mboten saged jenengan ampun cawe-cawe. Nggih sampean niku ya preso wae lho. Mboten kula niku mboten badhe ngeboti siji lan sijine. Nggih niki Pak. Nggih, senajan iki kancane sok nyanyi ten mriki nggih ampun terus dijagoni. Nek le milih kula niku le nyoblos nganggo tangan, ning sing marai nyoblos tangan iku ati kula. Kula wis ngerti kok kula wis nemtokke jago kula sapa, ning ora arep tak omongke sapa. Pun mboten ajeng kula omongke sapa-sapa sing ajeng kula pilih sinten sesuk nggih ta. Nggih. Mengke nggih nang kepareng betop supporter Mas Gatot. Asal. Nggih. Monggo. Niki kula tandur ra tak gorene kabeh. Ajane niki kula sing makake dan lain-lain. Mugi-mugi mawon para supporter menika tansah saged menjaga keamanan. Nah, menika sing penting, Pak. Aja pecicilan. Nggih. Yang penting ini saja, Pak. Nggih, Pak Bayan, monggo kita badhe menyiapkan ten acara untuk besok. Anggih, sosialisasi program. Kalau dari akan mana badai tindak kelurahan. Monggo. Wes, aku balik dhisik.